Ayah. Ini ya. Ya. Tetep. Wis nek jopo ya sih. Sing ngono anak tamu ben video. Kalau wong kalau. Kita sampai di rumahnya Lek Lami. Mak Lam. Neng ndi lek neng Talang. Niki keluarga Pak Pan. Lek oleh duit tak perlu tuki. Absen iki melu-melu. daleme Pak Pan niki. Lek pas bodone rame niki. Rono. Oke, mesin jahit ono barang. Mesin jahitnya ora buka san. Nek kangen yo ge delok-delokan aja. Iki anu sing di omah macak repot yo. Macak repot. Iki nggih. Nah, niki pasangan baru. Pengantin baru. Apa Pak? Kok dipasang saya Iki review jajan bodo. Iki ana Pak Gambir. Iki keripik tempe, Gotring. gotring. Iki opak rambak. Balado. Minumane iki. Nah, nika jus. Wah. Rol. Ini enak. urung bojone Fani wis jarene. Urung. Lah iki wis dijak rene no. Lah iki no. Kuwi apa? Kalau dimaaf ya. Kosek dibuka iki lho. Iki sing mangan akeh dhewe ndi engko. Lah ya ora to kok dhewe. Kalah anggere kami gajah kan bojone. Oke lah. Tekanan Raja Ruwet dadine rame daleme Pak Pan nggih. Iki. Lah iki mana di grobyak iki? Iki lho iki ngene. Iki bagus kok. Ayahe sing. Piye lo ya Ruwet? Aku melu Kang Ali. Lah HP-ne sampean pundi, Pak? Takon-takone HP. Lah ya HP-ne jenengan tok nih. Apa nek jenengan tokne Pak? Ke shooting-shootingan ngono lho. Shooting-shootingan. Sing urung sering ditukokne. Sekolah ya le ya. Tasik berarti sik angsal. Berarti kan sik angsal. Lah engko timbang di anu Mas yo, mosok aku sik sekolah ora diwehi. Aku wani omong ngene yo ngene dulure dhewe lho. Ngelingne mekan. Mek ngelingne engko timbange klendran. Mending. Engko separo engko. Jajak. Enggak ada. Kenalin. Mantan ada yang Manten. Aja ngadeg sik. Sing kene aja ngadeg sik, engko klendran. Sik. Kene rene gendong ya film. Absen, enggak boleh. Lah kono sak ngono dene balami. Ambanan pamit Matur Pan nyuwun pamit. Aku sok
gebres aku. Ngapunten lek wonten lepat kula. Nggih, sami-sami nggih, Kang. Iki saya ini ngapunten len wonten lepat. Ndak lepat. Iki. Marai kupatane urung. Lah wis sepurung nggih mangkoso. Iya, ngono nggih. Lah yo ngrameni ya. Ya aku ya malah diemen lho lek rame ngene iki. Mbah Lami ben bingung kan. Bintang cair, Kang. Ndak yo. Ngomong bintang cair. Ndang cair. Mbah. Ya. Tatenya Jeli kakek. Tak jeli lho. Bali nyoting lho. Halo, Dada. Wah. Action ya. Niki teng daleme Mbak Lami nggih. Aja diupu Tengah bola. ya ngono ya. Ya. Nggih. Turun lho. Aku ditebang mulu. Ari rame iki. Ya contoh kabeh. Iya, Mbak. Dikai. Nggih. Kuwi apa juni boni-boni. Apa ya? Mbak pamit ya. Mbak pamit. Ya. Bali Dada. Ya. Mbah. Ya, Ali Sehat terus. Ali. Ali. Ndak yo ora tau roh biasane. Ya, suasana lebaran di desa kampung. Di kampung, guys. Ini kampung menuju ke rumahnya Bu Wantini kosong. Ini Cokro Audio, orangnya pergi. Sampai kering. Atuk ngidul yo nih. Dadatin. Ini iki jane iki, dienggo ning mburi kene iki. Oh nggih niku. Ya iya gitu. Disum. Ada tape lo gimana nih? Iya andalan nih lebaran tape.
Dadah. Ambil pisang dia. Sampai entek. Pancing gitu ya. No. Kayak ayah sendiri. Ojo mundur. Ojo mundur. Itu kok kait maju dulu kok akan gitu. Munduran atuh cuma tahu kan gitu. Ora apa-apa to. Ben kalau lindu-lindu. Di NLP nih. Kok kurang ngambrong. Kok kok iwak. Wes ini somo tak. Aduh ya nek sendok. Sendok. Omor. Iki pakai bayune lampau. Dipake sapa iki? Bayu. Bayu Oh, mini. Barokah. Barokah. Ambil bayang terus mana ya? Didoni ya. Ngopo? Barokah. Alhamdulillah. Oh, ini loh. Wah, lagi ngerasa mau aku. Lama di Pak ora. Percaya. Mana sak rodo. Yang ini loh. Ada dintakne muncul kamu tak kejadian sampai ra iso. Lha sak rodo wong kali ora sama. Iki geden rodo mau sama. Aku iki tak cerna ya guyu dhewe to. Gede lodo sampe kok ora jalan. Sak rodo ngisi. Ya, mau pakai nama Ahmed sing apik. Ya. Sudah tak karo-karoan. Karo-karo. Anggap aja rumah sendiri. Tak anggap itu. Heeh. Lah enak ya, atas. Itu salah tuh. Beruangnya dia kalahan yang ngono bagian. Oh, Aku yang nyawa. Pindah kalau lagi lawan iki Kadenge ora diterusne lho mek teko gaturaken nek Sugeng Riyadin. menawi kalepatan kula. Madhepe Pak Ali. Enggak, Pak. nyuwun ketan papat. Wah nang Shopee kok. Enak. Bengkong. Tapi bengkong besar. Topi bengkong besar meneh capil. Kacau digoyang banyak pamit, Mbak. Dek. Ya, Wah, pamit. ayo cepat sedotan. Mas monggo Pinara. Monggo. Sedotan enggak? Enggak, sedotan enggak. Dan rejo kok bodo. Rejo kok. Rawame kok bodo kan. Kusik to tak ngale wis. Buntet to. Monggo Pinara. Mas asli yes. Demikian tadi tuh guys, Lebaran di kampung ini sungguh rame guys, bahagia, penak ini. Kurang penak piye dadi wong gak desa ya, kabeh rukun. Iki omong enak ora. Wah, yes ben. Oh, tamu ten mriki niki wau nggih. Nunut olahraga. Ya.
Mas. Salah asmat. Pak Ali. Pak. Lombok lho. Mau ditunggu ra butuh. Aku malik. Sapa sing watungi dia aku? Heeh. Kayak gitu. Sing barami. Oh, barang. Sakmenika menunggu daharan. Apa nih kumat? Bingung. Kenapa? Bingung karo anak-anak. Aku malah lek tiba repot iki aku. Aku piye as? Kanggo ngono dan jibek ya. Mas. Imbu. Menangkan bakso guys. Yes, makan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah guys, rezeki ini Pak Nur Isna, semoga rezeki ini lancar terus ya, terus menganggap ya.